Salajengipun menika pasugatan tari dening putra-putri Sanggar Tari Widyas Budaya ingkang badhe dipun pandu dening Mas Mentik lan Mbak Novi. Dumateng Mas Mentik lan Mbak Novi, sumangga kan. Tas. Karo tetembangan. Sik. Kuwi lho, aku ki arep takon. Apa sih? Sawah ambone ngono kuwi. Kuwi duwe sapa, Ndet? Iku duwe. Jaya. Iya. Duwemu. Oh, apa iku? Kuwi? Iya, iku duweku. Kuwi lho kae duweku, Jayu. Kuwi? Duweku lho. Terus piye? Thank you.
Sandure wosu miler sinawang katon ijo royo royo agawe ayem tentrem hanya wang parine lamu lamu